Halo, salam satunya Liwani. Salamnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, pertandingan dan Persebaya musuh Arema Big Match Derby Jawa Timur sing paling gede lah. Big Match paling gede di Indonesia yo iki. Antara Persebaya musuh Arema. Lah, wis resmi jam 15.30 alias jam setengah papat. Bagi nih konco-konco sing gak iso mrono, kuwi Persebaya ngenekno tempat resmi go nobar. Jadi Persebaya ngenekno tempat resmi. Tapi mestine yo enak ya sing sebagian sing gak disebutne iki ki yo khususnya ya khususnya bonek mania tetep lah. Mestine yo kelompok-kelompok karo konco-konco ning omahe sapa ning warung-warung di mestine akeh lah. Tapi Persebaya ki ngenekno tempat resmine loro tok. Sing pertama kuwi Bobber Cafe Jemur Sari. Terus sing kepindho Laziza Manyar. Iku nek masalah alamat neng deskripsi. Nah, harga tiket masuk e 40.000 kanggo pemegang bonek card. Terus mari ngono enek sing 50.000, cuma kuotane terbatas lho mesine kan sing go komunitas apa jenenge? Komunitas pemegang bonek card kuwi kan mesine di prioritasno. Cuma mestine enek turahan sing rego 50.000 mau lho, sing 50.000 enek turahan lah. Tapi yo terbatas tok. Yo ramai itu ya nek pomo pertandingan Persebaya walaupun nobar tapi mesti langsung dulu mesti mblodak lah wis rakne ora. Lah terus mari ngono door prize songko Laziza kuwi door prize hadiah iki sing pertama merchandise songko Persebaya store. Sing kedua voucher dari voucher lah pokoknya terus sing ketelu iki go di bag. Lah nggo informasi tentang nobar iki sampean langsunge delok ning deskripsi engko niku nek nomor-nomor telepon sing iso dihubungi. Ya wis ngene sangko aku salam satu nyali wani saurungnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.